Pajak baru bahan-bahan. Adol pira lek iki lek? Oh, 4,5 mek susuk dhewe. Masuk dhewe pajak anyur yo. Anyar Mas, 98 Mas. Bulan 8 anyur. 4,5 mek susuk dhewe. Ya, nenge. Masuk bro. Ah, 13,5. Tahun 83. Lho, sing duwe gantenge ngene. Lho iki tak bondet. Wah. 13,5 lur tahun 83 RX spesial pajak anyar. Oh. Weh. Piro iki? 1,400. Sing banter. Disilil. 1,400. 2013. 2013. Ya, Iki piye? pajak anyar ya. Info rego. Bening piro? Pitu seprapat. Tahun piro? 2014. 2014 tembus iki. Iya, tembus aja. Tembus, oke. Original Kak. Oke, siap. Oh, walah wis mapan. Info rego. Ora tak del, Mas. Lho, Takut dhewe. aja ngono. Piro iki piro? Payu 18. 17,5 kok 18 iku piye? Lah mau ganti susuk piye? Oh ngono, ya. 18 susuk sampenge. Nah, showroom delik ngene yo payu ae. Ya tak kontennya ya tak telepon YouTube. Showroom delik lho iki apa lho? Iya gimana bosku? Iya, esok-esok kon rene ngirim WCX yo. Bose iki bacem kon meluncur iki gelem ae anu. Lho iki alamate ndi iki, Bos? Alamate Duku Ngori. Ngori ya? Murboto. Oh, kene melu Murboto iki lho. Iki lho. Blora. Wake ngene dagangane. Iki rego piro iki? Sing ndi? Beat Street iki lho. Street iki 15. 15 ya. Ya 2019. WCX karek milih ya, Bos. Iki 30 ABS. 33 2024. 33 ya. 2000. Kilometer 2000. Terus iki Iki 17,5. 17,5. Lah iku, Iki 25. 25 ya. Ya ABS ABS 2000 2020. 2020. Wah. Iki jeh oleh kiriman neh. Iya, cek oleh kiriman. Jeh oleh kiriman neh abang kae. 1 unit ya. Ya. 1 unit merah dari Bos Slamet. Kiriman PCX neh. Rego piro iki saiki? Saiki 29,5 nego. 29,5 nego ya. Ya. Oke, siap. Terima kasih bosku diantar. Mama tak jipuk karo bocahku wae. Engko tenan ning pakis kuwi lho. Siap-siap lu pinter. Lho iki pengiriman ning gone Lubwi motor. Terima kasih. Showroom-e ndelik bisa di Sherlock. Bisa diserlap. Ndelik-ndelik sing penting payu ae ya, Bos. Lah iya. Oke, siap. Piro iki piro info? 13. 13 pajak anyar. Loh, urung tapi meroy anyar 13. Wah, glowinge ngene 13 cah. 2018. Loh. Pirsa 2019. Yo. Kilometer rendah. Yo, piro kilometernya, Mas? Kilometernya 9.000. Adole piro iki? Adule 13. Nek busuk Akeh apa sithik? yo kakek. Piro iki kok apike ngene? 2013, Bos. Piro 2013 niki? 8,5 mek susuk, Bos. 8,5 yo. Iki tak ape mundak neh menter beser. 8,5. So. Bah.